Sari Sepote Mas Sa iya la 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 Devanda yuk. Sik ben mari sik. Oh ben mari dhisik to. Utange ben balik. Aku ki sumpah ket mau nagek seliramu ki pangling. Nyapa? Saiki busanane abang. Abang kaya apa? Yo Karpet. ya aku mau. Jempol Termasuk anak iki yo hebat. gawane kursi karo karpet engko yen terope ki urung di kukut Ya. aja mulih dhisik. Ora aku gawane karpet yang ngenteni engko bar ringkes-ringkes kabeh iki lho. Iki repane termasuk ngecil. Ora ngece ngono. Lah soal ibu-ibu nek sing gawe abang nanti padane karpet Loh, kabeh. lah yo iku krune iki kok krune kursi iki kok. Kan ngomong mulai muncul. Yuk. Nggih, Tiba dawuh. iki ya wis ganep. Pripun? Lurah Gedangan ya wis ana, kami tu wong Gedangan ya ana. Pundi Lah piyantunipun? ya iki ya Pak Pur. Loh, alah lah madhep rono ra ketokno Pak Pur. Ugi Pak Hendik Nggih, Lurah Kakang Bapak Hendi, Gedangan. Bapak Lurah Gedangan. Telasan Ibu. Dalah Ibu kalian Bapak Pur. Jenengan sengaja ta madhep mriko wancine Pak Pur? Ndah yang ngono Iki kuwi ben- ta. Ben ora diceluki. Lah ya ngono biasae kan maneh. ngono. Aku tak madhep merono Ya wae. iso. Aku biasa lek madhepe madhep mapan iki arek-arek iki tetep celuk-celuk wae. Arek usil soalnya ngono biasanya. Jika ada Cak Didi, juga Cak Dwi, selamat sore. Sing Selamat endi? datang. Sing Cak Didik sing Kalau endi? Wong loro sing lungguh blegenuk-blegenuk nggih. Ngono. Heeh. Oh. Iki ngomahe kono andeng nggonku ngono lho. Halo Mas Di. Jika ada Cak Parman, Sugeng Santen. Niki rawuh dalemipun Bapak sinten? Bapak Rumadi sopir. Bapak Rumadi sopir kalian Ibu. Bu Sri Ayem. Oh Ibu Sri. Wah enek nek kudu Lho enggak, aku jan ya kenal lek karo noleh ngene. Aku kenal ning asmanipun dereng apal ngoten Loh, lho. durung pirsa to? Ora. Masa Allah yuk, lek Kang Rumadi karo Yusri Ayem ki karo aku misanan. Misanan. Tenan to. Lah, masa. Saking sambungane sedulurane iku sapa sinobone sik kurang. Oh, ngono. Misanan yuk. Misanan iki mburine biasa enek. Hah? Mburine enek Lah embel-embel. iya nanggap iku cek pisan Pisan. iki. Muga-muga tadi minduan ming teluan ming patan sak Nah, lawas-lawase. amin, amin. Inggih sarengan Devanda Devanda. ya. Pimpinanipun Kang Mas Kang Mas Krendo. Benar ya? Sing dipimpin Kang Mas Krendo. Nggih, Sangka matur lelatan suwun. Punden Pundi? Sindurjo. Punden Sindurjo. Sepesa kagem Bapak Ibu undangan ugi biodalan sinoman, ibu-ibu. Bioda sinoman, rupane- Hati-hati jangane gosong lho Bu, ki tinggal ning ngarep kabeh. Ya ora iso gosong to. Kok iso? Lah ya wong arep-arep maju mrene kompor dipateni kok gosong. Ngono. Lah aku kok terus mak ambek opo lek dipatani ra sido jangan. Wis cumepak cuma wis Oh, yuk. wis. Kok sing dipikir maem tok ki. Nah piye wong kesehatan ya ngono. Iki lho wong loro ing gladi kok. Mas Her iki jan aja ngising-ngisini ya, Mas. Heh? Kopine neng wit. Wedang kopi ngono lho. Aja banter-banter. Sakmenika Mas Her. Sapa jenengmu, Mas? Herwanti? Hermawan Prasetyo Mas Adi. Hermawan Prasetyo Adi. Kok Suher. Suher. Nyuwun kopi tirase. Wedang kopi, Ding. Aku wis ngomong kok. Tiru.
Napa? Menika sampun. Kok kaya ambekan gede? Nah rambekan ra nyanyi. Oh,